Iya toh kuwi. Piye to? Lah kuwi mau kapan ketoke pertama-tama ki tembunge jenengan iki kaya arepe runtut apik ngono lho. Terus ending-endinge kerine kok kapan aku nyenengi cah wedok liya yen enek sampean. Oh berarti yen ora neng aku sampean jaraki cah wedok. Ngono ta karepmu? Aja salah. Nadyan to sampean ora enek, aku luwih wedi Gusti Allah tinimbang wedi karo sing jeneng Kesi. Alhamdulillah. Kuwi yen pas ora kumat ngono kuwi. Nggih. Ayo Bu Kesi matur nuwun sih ngaturake salam hormat sungkem karo para pepundhen ing Bakaran Wetan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah dalu niki jan kula remen sanget kula sak kanca sampun ditimbali wonten ing pendopo Bakaran Wetan Pati mriki. Kula jan marem sanget Pak Dalang. Masyarakatipun rukun, grapyak, semanak, tur mboten enten sing celuthak. Iya. Panitiane masyaallah tanggap tangguh. Jan niki wau kula dugi wonten pondokan dalemipun Pak Ketua Ketoprak. Siswa budaya kula di sumanggake kalih Ibu dan grapyak monggo Mbak Kesi ya Allah dangu mboten mriki monggo pinarak-pinarak monggo didahar monggo diunjuk Bu Kesi tak sawangi kok ora enek apa-apa tenan lho kuwi terus bareng kuwi ya Allah suguhan banyu mili eneng seneng aku Pak kurang gede-gede eneng ikan bakar terus enek sambel enek jangan tewel ya Allah seneng kabeh jangan gori delalah aku bar poso pas buka aku imbuh ping 7 pramila kula matur nuwun sanget dumateng para bapak-bapak panitia ingkang sampun tresnani kula sak kanca lan bojo kula nglipur warga ageng wonten ing Bakaran Wetan ing adicara syukuran atau tasyakuran ing bulan Muharram. Nggih. Mugi-mugi marga masyarakat Bakaran Wetan tansah pinaringan sehat panjang umur. Amin. Murah rezekinipun. Benjing menawi rezekinipun tambah kathah sampun kesupen nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Ora sakok eleke yen kene iki setahun pindho urusan. Oh nggih. Nggih, tur dalang iki hebat-hebat. Yai kene iki yen ngetokke ragat pira wae ora bakal bingung, ora bakal ndel mergo kanggo njaga marang aruming budaya sing nyatane budaya minangka cagak ya kuwi kasantosane bangsa Nuswantara Bu Kesi. Leres Pak Dalang. Pramila warga masyarakat Bakaran Wetan niki tansah ngleluri nglestarekaken adat budaya napa niki? Ruwahan niki suran. Niku minangka penyeimbang alam mriki nggih. Menawi mboten enten adat budaya kang endah kaya ngeten niki, tak kira alam sekitar ngeten niki pun rusak. Mergo napa? Kanthi cara syukuran ngeten niki unjuk syukur marang Gusti Allah. Para warga masyarakat ngaturaken wulu wetu taneman niku lho bangsane pala gumandul, pala wija, pala kependhem niku. Panganan sing enak-enak, tandha syukur kalih Gusti Allah niki kudu dipun lestarekaken Bapak Ibu. Nggih, amin ya rabbal alamin. Nah, saniki minangka anu Bu Kesi, tandha tarima kasih lan matur nuwun lan uga tandha kesel kemarape kabeh para pepundhen panitia nalika awake dhewe mau sowan wis dipun dawuhi supaya ngaturake ya kuwi dandang gula Semarangan. Men diaturake Bu Kesi. Siap ta Bu? Nggih, insyaallah. Nggih, kaya apa? Nadyan wis suwe banget ora ngaturake iki karo ngeling-eling. Ya. Nggih. Panglipur penggalilan ugi tombo sayah tumrapipun para panitia lan ugi para donatur yang sampun kanthi ikhlas lahir batin paring dana kangge lumadosipun tasakuran suran ing wulan menika ingkang kanthi sae lumampah kanthi becik tandane ikhlas lahir batin satemah andayani ya kuwi kamulyane warga masyarakat ing Bakaran Wetan. Ya. Monggo dawanipun Bu Kesi dandang gula Semarang.
guna kaya urune kang denang tepi nuhani terahu matur sembah nuwun uga ngaturake panuwun karo Pak Desarman adoh saka Bluro kepareng usul putu-putune. Ayo matur nuwun kuwi mbiyen ya le nyangking-nyangking karo aku wiwit saka SMKI nganti kuliah ya luar biasa Pak Mas Heru Purwoko. Kuwi mbiyen luar biasa. Angger aku manyang ning Bluro Pak Sarman nenggali Pak Heru ngrokok ora wani. Wedi ngono. Saya malah nawani. Ayo wis kaya ngono putune Gembrayah. Matur nuwun Mas Sarman mugi tansah sehat selalu panjenengan. Lanjutnya apa Bu Kesi? Tindak Semarang. Oke, Tindak Semarang sing klasik dhisik lho. Iya, siap. Monggo tarik, yuk. Yuswane iki 40 munggah Bu Kesi ora ping 3 ora marem kono. Iya, Pak. Wara kuwi. Ning wara kuwi. Duh. Yo, kene iki malah nyapu kono malah ngregeti. Yo.